Bangga kecolongan dah. Kalau menika Pak Camat nggih. Nuwun sewu para sederek sedulur kula sugeng kula katur dumateng Bapak Camat Sawo. Sugeng kula katur dumateng Bunda Leli DPR Ayu. Sedaya para sesepuh bini sepuh menika para sesepuh panjenengan ingkang ngadeg pengarsa panjenengan sami menika pamong wengker Pak Gus. Pamong wengker insyaallah menika dulur-dulur sepuh menika pecinta seni lan budaya dan juga tradisi asli Ponorogo. Mangke panjenengan sedaya menika insyaallah badhe sareng-sareng dumateng panjenengan sami inggih menika nyagai nggondeli melestarikan tradisi dan budaya asli Ponorogo. Insyaallah saged dados bentenging budaya, bentenging tradisi, bentenging seni kanggo Ponorogo. Setuju betul Pak Dewan? Wayahe nyuwun suwuh panjenengan kagem ular-ular para seniman sekecamatan Sawo. Warahmatullahi wabarakatuh. Besok calone munggah swarga dhisik dhewe. Ya ngono to? Dawuh Rasulullah ngendikane junjungane awake dhewe. La yu'minu hatta tuhibbu. Ora bakal wong kuwi ngawerui iman nek cara wong masjid niku iman. Miring, ngoten nggih? Nek sawalike wong riyok ngarani wong masjid ya rada miring. Sing dipetung saiki kurciu, narkoba. Apa nek? Lah nek dhuwit kuwi padha wae. Mamila saking menika wong niku kari ning awake dhewe. Mulane wong masjid nyarne mangrungokne niku inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tegese kula lan karo sampeyan karo kiai iki padha wae gempilane sing maha besok yo balik ning sing maha mulane cekelen uripku kanthi tenanan. Ngoten nggih? Pokoke wong reyokan sakniki kudu luwih semangat. Wong kiai lek wis gelem reyokan, reyok insyaallah luwih ucara, luwih iso nyelametne panjenengan sami besok donya dumugi akhirat. Setuju? Setuju nggih? Niki reyokan langsung. Nggih. Regol Kusumo. Niki kula dhewe iki diparani lare-lare niku diundangi. Enek neng pucuk ing Gunung Gamping jenenge Regol Wengker. Gitu, poncotane Ponorogo sisih kulon. Lor kulon. Poncotane sing sisih kidul wetan. Nggih, mriki kidul wetan nggih.
Kidul Intan enek Regol Kusumo. Enek sing tukang gegerne jagat jenenge Harimau Tenggara. Niki ingkang disuwun. Insyaallah mergo reog pun dadi hak warisan dunia tak benda milik Ponorogo Indonesia berkat perjuangan seniman-seniman reog se-Indonesia. Tepuk tangan kagum seniman reog. Nah, niki mungkin acarane berarti niki napa niki? Kebiakan reog nggih sekecamatan Sawu. Niki ngeten. Niki reoke Regol Kusumo wis enek lho. Jadi leke teko iki lho, dileke wis. Monggo ketuane Regol Kusumo kono ngarep. Kalian Pak Camat. Ngalih malam. Monggo ketuane Regol Kusumo Mas. Nggih saji. Bu Dewan kali Pak Dewan jenengan sekseni niki. Masamu ki tak celukne karo dianyang. Oh, aman. Nek dianyang tenang. Ayo jaga-jaga Mas. Lora. Kumerlaping jagat bumi kecamatan Sawu Ponorogo. Lu panoran lomo orang bumi Sawu Ponorogo kairing seni reog Regol Kusumo kang seni kang babat para kuman saben-saben desa sak tanah Jawa sakutha Ponorogo sak kecamatan Sawu mugia tansah rahayu wilujeng ing sambikala yen setan priprayangan padha minggiro padha minggat aja nganggo gawe Gusti Kakang Maha Agung Gusti Kakang Maha Mutlak kawasaning kodrat kawula nyuwun Regol Kusumo bisa dadi tontonan lan bisa dadi tuntunan kang berkahi masyarakat Ponorogo. Ingsun anyekseni sahadat panata gama kang manggon ana ilawi kang jumeneng sak kelenging ati kang dadi manjering urip kang dadi lajeng Allah jangan kita Nur Muhammad kalebu iman kang sampurna selamat dunya selamat akhirat murah dunya murah akhirat kanthi mumet pepuntoning tekad linambaran surah putra ingkang suwuh kaprastoning karna stuti mugia tansah rahayu Regol Kusumo rahayu rahayu rahayu
Thank